Kita sidhem sawetawis. Pangabekti minggu sonten punika kita sengker kanthi pangaken Sang Hyuwah ingkang nitaken langit lan bumi punika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama kita lan Yesus Kristus wonten sedaya. Amin. Bapak Ibu katuran pinarak. Tema ibadah wonten pangabekti minggu sonten menika nggih menika janji pamulyan saking Gusti. Lan semua kita ngitungaken KPJ 290 kalih padha setunggal kalih lan 3 Rawana Sang Immanuel. Bapak Ibu ingkang kinasih, semoga kita sami nyuwun pangapunten dumateng Gusti kita sarana pandonga pribadi. Kita ndedonga pribadi. Allah kasuwargan ingkang kala kepeteni ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kawula ngaturaken agunging panuwun doalah awit paduka sampun berkahi kawula sedaya wonten berkah brayatan, berkah pakaryan lan berkah patunggilan. Matur nuwun doalah
Lan ing dalem menika kula nggih nyadari kawula piyambak kawula kathah kalepatan lan dosa. Kawula nyuwun Allah paduka melasi kawula sedaya supados kawula saged ngraosaken kabingahan lan katentreman saking paduka. Matur nuwun Allah. Haleluya. Amin. Bapak Ibu kula undang sami jumeneng kita badhe nampi pawatos rahmat saking Gusti kita lumantar kitab Yesaya 3 ayat kang 11 ingkang mekaten. Awit mangkene pangeran Allah kang maha suci Gusti Allah Israel sarana mratobat lan semarah sira bakal padha kaparingan slamet. Kakuwatan nira iku dumunung ana ing ayem lan kumandel. Mekaten pawatos rahmat saking Gusti kita, semoga kita sambut kalian jawat asta lan ngucap salam damai. KPC sekolah 128 padha setunggal lan kalih bungao sisau. Matius 11 ayat kalih ngantos 11. Nanging saderengipun kita maos lan gegilih dawuh pangandikanipun Gusti, sumangga kita tumungkul ndedonga. Duh Pangeran, ing wekdal dalu punika kawula sowan marek malih wonten ing ngarsa paduka. Matur suwun Gusti bilih paduka sampun nuntun lampah kawula saking griya dumugi papan punika kanthi kawulijunan. Lan ing dinten ingkang endah punika kawula badhe gegilut sabda paduka. Kawula tansah nyuwun Roh Paduka ingkang suci tansah rawuh wonten ingkang tengah kawula, langkung-langkung wonten ing batos kawula. Kawula masrahaken abdi paduka ingkang badhe nglantaraken dawuh pangandika paduka. Bapak Pendeta, monggo Gusti paduka kuwaosi. Kawula ugi masrahaken abdi-abdi paduka ingkang badhe midhangetaken dawuh pangandika paduka.
Monggo Gusti Paduka ingkang tansah paringi kesiapan sehingga kawula saged midhangetaken dawuh pangandika Paduka lan saged lampahi wonten ing pigesangan kawula saben dinten. Gusti kawula ugi masrahaken papan menika langkung-langkung papan wonten ing manah kawula. Mbok bilih wonten roh pepeteng ingkang badhe ngengkridu anggen kawula midhangetaken dawuh pangandika Paduka. Monggo Gusti Paduka singkiraken ingkang rawuh namung roh Paduka ingkang suci ingkang madhangi batos kawula. Matur suwun Gusti, matur suwun mekaten ingkang saged kawula aturaken pandonga kawula ingkang tebih kaliyan kang sampurnan menika kawula aturaken namung wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bapak lanipun ingkang kinasih, pamaos sing sabda saking Matius 11 ayat 2 ngantos 11 ingkang mekaten suraosipun. Kacarita ana ing pakunjaran Nabi Yohanan midhanget pawarta bab pakaryane Gusti Yesus. Banjur ngutus sakabate dikakake munjuk marang panjenengane mangkene. Punapa paduka punika ingkang pinasti rawuh? Punapa kawula sami kedah ngentosi sanesipun? Gusti Yesus paring mangsulan. Pangandikane, wis padha mundura, wartakna marang Yohanan apa kang kok krungu lan kok deleng. Wong picak padha ndeleng, wong lumpuh padha lumaku, wong lara budhegen padha kabirat najise, wong budheg padha krungu, wong mati padha katangekake lan wong mlarat padha kawartanan kabar kabungahan. Rahayu wong kang ora nganti kacuwan bab aku. Saundure para utusan mau, Gusti Yesus banjur medhar pangandika marang wong akeh iku bab Nabi Yohanan mangkene. Nalika kowe padha menyang ora-ora samun, kae arep ndeleng apa? Arep ndeleng glagah sing mobat-mabit kena angin. Utawa arep apa kowe mrana? Arep ndeleng wong kang nganggo sandangan kang sarwa alus. Wong kang nganggo sarwa alus iku kang ana ing kraton. Dadi arep apa kowe mrana? Arep ndeleng nabi. Iya bener, lan aku pitutur marang kowe, malah kang ngungkuli nabi. Awit iya iku kang kapratelakake ing kitab mangkene. Lah ingsun ngutus malaikat ingsun lumaku ndisiki sira, arep nyawisake dalanira ana ing ngarepira. Satemene aku pitutur marang kowe. Ing antarane wong-wong kang lair saka wong wadon ora ana kang madheg ngungkuli Yohanan Pembaptis. Ewasemono wong kang cilik dhewe ana ing kratoning swarga iku kula ambali ayat 11. Satemene aku pitutur marang kowe. Ing antarane wong-wong kang lair saka wong wadon ora ana wong kang madheg ngungkuli Yohanan Pembaptis. Ewasemono wong kang cilik dhewe ana ing kratoning swarga iku ngluwihi Yohanan Pembaptis. Mekaten surah sabdanipun Gusti. Mekaten pamaos ing kitab suci, rahayu kita sampun mirengaken Gusti lan katosaken kagem kamulyanipun Sang Kristus. Amin. Haleluya, amin.
Sugeng dalu Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang kinasih, kawula tasih SD kemutan kegiatan nggih menika ndamel karya latihan nanam nggih. Siswa-siswi kelas 6 sakderengipun lulus menika diajari praktek nandur. Napa ingkang dibeto? Nggih, pertama kota kemutan beto gelas bekas nggih. Gelas bekas aqua nggih. Lajeng dibolongi, diparingi lemah, mangke disirami, lan mangke diparingi nggih dele lan dadosaken cambah. Nggih Bapak Ibu, sak kelas menika sami padha nandure. Sedaya pengin ndang tukul, pengin woh, krana nek nandur nek woh iku mesti seneng. Nandur apa ae nek woh mesti seneng. Aku lah Bapak Ibu, gadan kula menika mboten woh-woh nggih. Wis rong dina ora woh-woh, ora tukul gitu. Lajeng sebelah kula nggih, rencang kula wis mulai metu godhong-godhonge nggih. Godhong setunggal menika nggih. Lah kula bingung, iki sing salah apane? Nandure ya bareng. Kula nggih mikir, apa iki gelase? Apa iki lemahe? Apa iki banyune? Apa iki biji wini? Nggih. Nanging Bapak Ibu kula nggih rada nggih kajiwa krana ora tukul-tukul, ora woh gitu. Soale sing liyane padha seneng surak-surak, wah aku wis tukul gitu. Nah, kula dereng ya. Lajeng Bapak Ibu benjingipun gadan kula tukul ya. Medal godhonge lan dadosaken kabingahan nggih. Sinasa niku namung praktek ning ya nyenengne gitu. Nandur. Nggih Bapak Ibu, kados dene Yohanes wonten ing Injil Matius ing dalu menika. Kula wangsuli kados dene Yohanes wonten ing Injil Matius ayat kalih. Kula wasaken terjemahan Jawi. Kacarita ana ing pakunjaran Nabi Yohanes midhanget pawarta bab pakaryan Gusti Yesus. Banjur ngutus kapate dingake banjur munjuk marang panjenengane mangkene. Punapa paduka punika ingkang pinasti rawuh? Punapa kawula sami kedah ngentosi sanesipun? Terjemahan Indonesia. Lalu menyuruh murid-muridnya bertanya kepadanya, engkaulah yang akan datang itu atau haruskah kami menantikan orang lain? Bapak Ibu ingkang kinasih, Yohanes menika nggade angen-angen gitu. Bilih Gusti Yesus rawuh menika saged minasaken tiang-tiang jahat gitu. Sing nakal iku dikalahno, dihukum gitu. Miturut pikiran Yohanes. Ananging Bapak Ibu, rawuhipun Gusti Yesus dadosaken kabingungan Yohanes Yukanen. Krana menapa? Gusti Yesus malah marasake tiyang wuta, lumpuh. Yohanes dados bingung. Gusti Yesus iki piye to? Kudune kan ya ngewangi aku. Aku wis nyepakne dalan. Sing nakal-nakal iki kudune diilangne. Sing jahat-jahat iki kudune diilangne. Nanging Bapak Ibu, Gusti Yesus rawuh wonten ing donya menika nggih. Namung beto welas asih. Belas kasih. Lah belas kasih menika ndadosaken Yohanes menika mikir. Oh iya ya. Aku iki pancen kepingin sing nakal diilangno, sing jahat diilangno. Ning Gusti Yesus mboten ngoten. Gusti Yesus nggih malah paring belas kasih, welas asih kagem kita sedaya. Lan welas asih menika ndadosaken kabingahan.
Belas kasihan itu mendatangkan sukacita. Rawuhipun Gusti menika gitu. Tamtu kita nyambut kalian seneng bingah. Ning miturut kitab suci, kitab Injil ing dalu menika, kita sedaya yakin lan seneng nyambut Natal menika nggih kita pengin sing seneng, sing bungah. Nek iso ya ora pikir jero-jero nggih. Nika sacara manungsa Bapak Ibu, ananging miturut Injil Matius menika Yohanan sadar pilih rawuhipun Gusti Yesus ngajak kita nggadahi welas asih. Supados welas asih menika ndadosaken kabingahan wonten ing kita sedaya. Kadang kala pikiran manungsa menika nggih boten sami kalian kehendak Gusti kita. Manungsa duwe kekarepan ngeten ning karepipun Gusti mboten gitu. Kadosene Yohanes. Pengen sing nakal diilangne ning Gusti Yesus mboten, paring welas asih. Rawuhipun Gusti ing donya menika nuladani kita beto welas asih supados kita ngraosaken kabingahan. Sinten sing pengin bingah, monggo kita dados tiyang ingkang nggadahi welas asih. Belas kasih itu akan membuat kita sukacita, bahagia. Apapun yang dilakukan dengan belas kasih pasti akan menjadikan sukacita. Kita wiwiti wonten kita piyambak riyin memberi belas kasih kepada kita. Lan kita ngraosaken kabingahan saking Gusti. Lan kita andum berkah, kita welas asih kagem sesami kita supados sami kita nggih ngraosaken kabingahan saking Gusti. Minggu menika kita mlebet wonten ing Minggu Adventigo. Adventigo menika kasebut minggu kabingahan, minggu sukacita. Minggu Advent menika minggu pertama lan kalih menika biasanipun wonten lilin ungu. Lan minggu ketiga menika lilipun pink atau merah muda. Gambaraken bilih manungsa menika ingkang ngantos sirahipun Gusti dijak seneng dhisik. Diken mandek rumiyin kersahipun kita bungah. Ora gur ngenteni terus ning ya perlu mandek, perlu guyu dhisik. Nek sepaneng terus nggih makin dadosaken kita sakit. Monggo Bapak Ibu pasaman bedali wonten Minggu Adventika kita sareng-sareng sinau kados dene Yohanes. Bilih Yohanes menika saged sinau saking Gusti. Gusti Yesus rawuh mbeta welas asih supados kabingahan wonten ing kita sedaya. Malih sekedap malih kita ngraos kabingahan Natal. Monggo Natal kesanipun boten namung liwat mawon ning kita nggadahi welas asih tumrap sesami supados kita nggadahi kabingahan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Wekdal ning kagem kita. Wekdal ning cekap. Pasaman katuran sami jumeneng. Sumangga kita sami meratelaken pitados kanthi ngucapaken sesarengan pangaken pitados rasuli. Sumangga kita ungkapaken sareng-sareng. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking Perawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kaseraken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigan dintenipun wungu malih saking antawis tiyang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wonten pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Punapa dene panuting dosa tangipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasaman katurat sabinara. Kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Kita ndedonga. Kawula sowan marek dualah
Kalau matur suwun sanget awit ing dalem menika. Kalau sampun nampi sabdo indah saking paduka. Supados kawula nggadahi welas asih lan kabingahan wonten ing manah kula. Matur nuwun dualah, matur nuwun. Mugi sabdo indah ing dalem menika saged dadosaken kegiatan iman kawula. Lan kalau tindakan wonten gesang kawula padintenan. Rama kasuwargan ing dalem menika kala nggih masrahaken sedaya panyunan kawula. Kala masrahaken sederek kawula ingkang nyambut damel ten pundi kemawon. Paduka tansah maring kiyatan ketelatosan. Ugi sederek kawula ingkang dereng gadhah papan pendamelan. Paduka piyambak ingkang maringi papan pendamelan ingkang cocok kaliyan kemampuan sederek kawula. Duh Rama, ing dalu menika kula nggih masrahaken anak-anak kawula ingkang sinau wonten ing bangku TK, SD ngantos perguruan tinggi. Kalau suwun paduka berkahi anak kawula, maringi roh kawicaksanan lan kapinteran. Lan mugi sedaya angen-angen anak kawula, cita-cita anak kawula saged kawujud krana katresnan saking paduka. Duh Rama, kala nggih masrahaken sederek kawula ingkang nandhang sakit sacara fisik. Kala suwun paduka tansah berkahi jamah sederek kawula supados sederek kawula saged pulih lan saged ngraosaken kabingahan kados dene ing dalu menika. Duh Rama, ing dalu menika kula nggih masrahaken sedaya brayat wonten ing pasamuan Bedali. Kalau sadar wonten ing gesang bebrayatan kawula doalah kathah tantangan, pambengan, ananging kalau pitados paduka mboten nilar brayat kawula, paduka maring kekiyatan, maring berkah katentreman wonten ing brayat kawula. Ugi sedaya pangajeng-ajeng wonten ing brayat kawula saged kawujud krana berkat saking paduka. Duh Rama, mboten kesupen ing dalu menika kawula nggih masrahaken gereja kawula, Gereja Kristen Jawiwitan Pasamuan Bedali. Bapak Pendeta, Penatua Diaken, komisi lan badan pembantu, ugi panitia Natal. Dualah paduka anyarengi para pelados Pasamuan Bedali supados kegiatan-kegiatan ing Pasamuan Bedali ndadosaken kabingan wonten ing kawula sami. Duh Rama, kawula nggih masrahaken pemerintahan kawula Indonesia saking pusat Bapak Presiden Prabowo ngantos dumugi pemerintahan desa kawula desa Bedali. Kala suwun paduka anyarengi pemerintahan kawula supados kawula saged ngraosaken kabingahan lumantar pemerintahan kawula. Matur nuwun dualah ing dalu menika kawula nggih masrahaken sederek kawula ingkang mengeti hari ulang tahun kelahiran, hari ulang tahun perkawinan. Kawula suwun paduka piyambak ingkang maring berkah lan kesehatan. Matur nuwun dualah, matur nuwun. Menika sedaya panyunan kawula dualah. Pandonga kawula ingkang tebih saking kasampuran menika kawula pasrahaken wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga kita sami sesarengan mempalaken pisungsung lan pisungsung ing wekdal menika wonten 3 ingkang setunggal inggih pisungsung panyengkuyungan pembangunan ingkang kantong merah. Lan wonten dawuh pangandikanipun Gusti kangge ndasari anggen kita sami sesarengan mempalaken pisungsung saking Kolose pasal 2 ayat 7. Dinganti ngoyot lan kabangun
ana ing panjenengane. Muga kowe saya wuwuh kasantosamu ana ing pracaya kang wis diwulangake marang kowe. Lan muga atimu kebak panuwun. Sumangga Bapak Ibu kita memuji Kidung KPJ angka 230 gangsal ayat setunggal ngantos sak rampungipun kita sesarengan ngempalaken pisungsung. Syukur dan terima kasih Bapa atas segala anugerah dan kasih-Mu yang senantiasa ada dan ada di setiap kehidupan kami. Sehingga pada saat ini Kau bimbing kami, Kau tuntun kami Tuhan untuk selalu dan senantiasa meluangkan waktu untuk datang mencari Tuhan. Matur suwun Gusti, matur suwun. Gusti, pada saat ini kami serahkan persembahan kami yang kami kumpulkan bersama-sama pada saat ini. Tolong Tuhan, berkatilah dan sucikan, sehingga Engkau mampukan persembahan kami pada saat ini untuk menopang segala kegiatan yang ada di gereja Bedari. Dan kami juga berdoa, kami serahkan tangan-tangan yang memberikan persembahan pada saat ini. Tolong Tuhan, berkatilah di setiap pekerjaannya, usahanya, sehingga menjadi berkah yang luar biasa untuk keluarga kami semua yang bersumber dari surga. Tuhan, pada
kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Kiranya kasih pertolongan Tuhan senantiasa menuntun, menyertai, dan menaungi, sehingga kami semua dapat sampai di rumah dengan penuh sukacita, dengan penuh keselamatan, dan membawa kabar damai sukacita yang datangnya dari Allah. Matur suwun Gusti, inilah seru doa kami. Sepenuhnya hanya kami serahkan dalam tangan kuasa kasih-Mu, Tuhan kami Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya, haleluya, haleluya. Bapak Ibu semua kita pungkasi pangabekti Minggu Advent kaping 3 ing dalu menika. Bapak Ibu kula undang jumeneng kita memuji kidung pasamuan Jawi 1959 padha setunggal lan kalih. Pinujiya Allah Sang Rama. Sang yakti sinatane ning berkah ing Gusti sang seramat breng sesami pangabekti sestu pangibadah lamun Gusti kang den sembah. Semoga kita ngerakan manah kita lan nampi berkah Gusti lumantar abdinipun. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus, sosipun Gusti Allah tuwin patungipun Sang Roh Suci tumrah wonten ing sederek sedaya. Amin.
mekaten kala wau Bapak Ibu lumampahing ibadah Minggu Advent ingkang kaping 3 lan matur nuwun dumateng Bapak Pendhita ingkang sampun medharaken dawuh pangandikanipun Gusti minangka dedaharaning rohani kita sedaya kangge kita gesang derek wonten ing ngarsanipun Gusti lan matur nuwun dumateng tim multimedia organis lan pandu puji ugi penatua adeaken ingkang sampun biyantu wonten ing lumamaing pangabekti ing sonten punika. Matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh netepi kewajiban ngluhuraken asmanipun Gusti ing sonten punika. Pangabekti sampun rampung, kula ngaturaken sugeng sonten, sugeng bibaran Gusti berkahi kita sedaya. Amin.